karena alon-alonnya ini mau ngantar dia orang yang nggak tahu jalan kan, tak kasih tahu harus apa. Pak Lewis kalau nggak santai mesti wong tuwek bos, ini mereka nggak harus jalan wong tuwek, tak kasih tahu. Oh. Kau main di Padas Bungkut di Damung Bungkut di Padas Ngawi yo. Makanya jadi bisa jalan ini tapi karo jalan karo arah itu. Tenang lo. Ini media nyucing. Nggak wong lep. Ngawi berarti bablasan ya? Kebablasan wilayah, kebablasan karo orang etan. Aku takutnya bingung kok. Udah situ bang. Ini juga lihat di sana ya. Jadi ini main gandul. Kebablasan kok dawan nih kan bu. Oh dawan. Dawan. Tuh. Oh, atasnya apa bungkus iya katanya sedang kalau rumah Padas direwangi Padane desa Gandul ya lewatan ngliwati ini tapi wonge ditakoni jenenge lho ya takoki kan wonge gak roh to. Ya lah aku kok ning warung wis tak terno ki wong-wong tak duwe jalan es kene ki wong iki. Yo gak roh. Yo gak roh. Ini ragil. Niki lho, Pak. Ngaler, Pak. Ngaler. Ini mriko. Di sana ya tuh. Oke. Ya, Pak. Terus sebut, Pak. Nggih. Ngaler terus, Pak. Niki tuh tulisane. Ah, ngono bos ki desa Gandul, Bos. Wis ngesakno wong loro, Bos. Dhewe-dhewe. Ya ora paling dhewe. Nek kita sik Bu kene. Jalan ngene ya, bukan ya. Iki harus jalan-jalan, Bos. Mari bisa Gandul. Desa Gandul kesakno, Bos. Lah patok iki soalnya ning ngisor. Iya, Mas karo kene patok Patokne ning dhuwur raketan kaya ngene iki lah misale. ketok. Ketok. Kan musik kadane wong tuwek, Bos. Soalnya kan posisinya ning ngisor lemah ben koyo ning manuk ngene iki lho. Kok jenenge kan wong tuwek ngesakno. Ya iki karo jalan-jalan ning Gandul ngantar Orang kowe to. Ini Pak Lurah. Pak Lurah Gandul, Bos. Yes. Pesan Bos,
iki karo ya karo jalan. Sayang. Ya. Juga. Oh, paling leput loh, bos. Bisa betul. Tebusnya telaga ya? Tebusnya telaga, bos. Kan orang-orang paling Kilo cepet gitu. Petuane bapak do mengke. Kesana bos. Berapa Pak kilo? Lah niki Pak. Ya niki dalane. Nggih generasi. Niki Mlepet mriko. Nggih. lagi niku Jadi lho dan langit Jiro lho. iya. Langit lho siji lho. Banget ya. Nono benro gandul. Karena itu karo mantan karo bapak iki aja to. Bapak ini karo Parit ya. Lumayan. Papingan buat. Jadi ora we. Ora. Wes vlog sore hari ini tak akhiri ya teman-teman. Jangan lupa di
Kadang iki dolan ngene. Yo, lo juga weh tak tutup ya. Maksudnya Assalamualaikum. Waalaikumsalam.